lagi bersama Mbak Trevena. Halo semuanya, apa kabar? Semoga baik-baik saja dan tidak ada suatu apapun dalam menonton videoku ini. Halo guys, pagi ini ya gak pagi sekali sih, sekitar itu aku neng pasar Jepang golek kacang sing digawe kacang asin. Jadi engko aku jak ngenteni Pak suamiku ya guys, iku kacang asin pesenan guys, digawe dinggo snack kanggo manganan atau hal simbah buyut Singoyudo. Ibuku entuk pesenan kacang asin. Piye keseruane neng Jepang, neng pasar Jepang, ayo golek-golek piro regane engko tak sepilno ya guys. Oke, iki lagi ngenteni Pak suami lagi anan ados. Tunggu keseruane, jauh di skip nek nonton. Oke. Guys, Pak suamiku wis ngatur mondor. Kukluk sak gak mau panase. Tak enteni ning kene. Wis isine nek karo Pak suamiku jalan. Isine nek karo Pak suamiku jalan-jalan kayak. Jalan-jalan tapi iki jalan-jalan ngono guys. Apa ana maksude, ana tujuane. Oh gak mau angger jalan-jalan tok. Jalan-jalan tapi numpak motor guys. Nang Jepang niku ora. Alak. merah. Mana ganti guys nganggo motor. Iku nek kuwi. Oke, tak lanjut nek tengah pasar. Suasana pasar Jepang nek pagi hari guys. Bengi malam hari. Mau menyeberang. Tak tahu. Kembali. Sepi. Markanya bar bodo. Bar lebaran. Buah. Bakal sayur aku pindah nang kono nah. Guys. Yang Nadine gak tahu. Apa wes entek? Wes entek oleh. Yang Nadine. Royak aja. Kayak kacang ngubung-ngubungan. Itu daging. Ikan bedake ono anyar. Beda kanyar ikan laut. Segala ikan laut. Iki ngomong apa? Segala ikan laut. Melok apa ora kowe? Golek. Di mana tuh kalau berak-berak? Nggih. Terima kasih.
supir. Sepi guys, sepi. Sepi. Herbatan dia. Masa. Terus napa Bu? Bapak pundi? Mboten. Ya kan. Gak anak ini. Gak anak buku. Ini nak kacang Pak, pinten Pak? 34. Iya. 34. Ini 33 nih. Ndek nane 33 deh Pak. Ini 33. Alah padha Pak, aku ndek nane tuku nih Pak. Ndek nane 4 kilo kok Pak, wis tuku. Sedikit 33. Ikut gede. Mboten ah. Saniki. Ya. Iya. Kaya padha gede kok Pak. Ini gede cuma sebentar iki rongsong. Masa iki mundak le Pak, Pak. Tuku 3 kilo nek Pak. Mbak mari kacang mbak sewu. Iku ora tak Iki telu. Sing iki 3-4. Dikit ya itu perlu. Alor-alor. Nah ya ora ndek nane 3 Pak aku iki. Alah po. Ndek nane padha nek 3 kilo. 3 kilo. Nggih. Ya. So terakhir aku lancar. Sama-sama. Saya kok betul ya. Nggih. Mantap. Oke. Terima kasih. Mau mikir satu teman. Yes. Jaga kambing lu. Ada angkat aja lah. Kantor aja ora aku kanggo. Kantor aja. Hah? Aku es. Kalau es buah guys. Kalau es buah jus jambu ya. Kalau jus jambu. Aku boleh buka borong. Aku boleh buka borong. Soalnya pembayar parkir ke anak susu jus jambu Pak 2, nggak pakai es. Jus jambu guys. Masuk betul. Jus jambu. Beli jus jambu.
Guys, prosesnya guys, ki kacangnya emang disiram karonan banyu panas. Goleke sing wis plocotan ngene ae. Gak ribet, kacek sithik karonan sing gak plocotan dhewe. Gitu. Proses penggorengan diulekna bumbune cuma uyah karonan bawang putih diulek, ana sing diiris barang guys. Terus dadine iki bawang putihnya iki jadi gudi-gudi guys. Proses menggoreng, aduk-aduk, apinya kecil besar ya, terus enggak dicilekno. Terus untuk mak iku lho wis atus. Iki sing wis dadi guys, tapi cek ning erok ben atus e. Pas ngadai tak syuting lah guys. Guys, penampakannya kacang setelah digoreng. Aku sama diadain ini kilo. Kamu tak melok ngadai sih. Ada kacang guys. Gede-gede mang sampai tak mbak sing cilik-cilik kok malah kurang akeh. Dijual 1.000-an. Turun ya? Mas awak. Ya. Awake lemas, muntah-muntah. Nah, kalau nunggu mah kan jamur. Ya, saya kudu dhewe jamur. Mampu gorengan. No kacang. Hah? Mampu iki lho gorengan kacang. Ibu listrik Daniel iku lek ndin-ndin apa ya ndinane. Oke, sak mene 1.000 guys. 1.000. Ini aku sayang tak ini tak. 1 kilo kurang lebih dapat 80 nih. Satu kilo kacangnya gede-gede. Dirego 3 papat ta. Mau ndek ini aku tuku 33 Pak. Nek batang beda, gak ono matang. Matang juga. Monggo nek kurang sesuk-esuk budal ning pasar. Sing ndeknane gak klomoh ngene lho. Lah sewengi lho, Mak. Apa? Oleh. Cara kan timbara sewengi sik lagi anan iku ngadai. Cara iki sesuk ngadai. Sesuk kukup. Kayak kresek.
mà không ra tất cả thì ra tất cả Ning di. cái này mà Nama kon. nó tipe ya Nah biasanya nggak semua anu kononnya kita ada kan apa? Orang mau wetak-wetak. Yo yang Dina, yo yang Rita. Kami Ndek mang di apa jaramen Pak ada kak mangan nih, Mbak. Tiga mangan nang omah kok. lihat Berarti nduhur sik, Mas. ada yang duhur. Usah urungan duhur kok. Mbak mangan ora kok ngono. Mbak nek mang tiga mangan ning kono. dan kalau yang gratis ya emang sarapan Dibungkusin ngono. kok ini mesti kira keren Negara pedi bungkusi. awang Malah mau basir kok. Ora kepangan. karena kebangaran satu pan drama bungkusnya nyata Ambek gombe apa? Enggak sambel. ini sambal sambal rontok 14. rontok tidak gila Sambel lombok itu. Apa aku nek sambel bekel. Sambel. Iku pajak saiki ne iku lho. iya tahu banyak Pajak ngono kok. Pajak apa motor? Iya. Di apa pemutihan. Sing nunggak-nunggak iku mau bayar setahun. Seribu kayak apa? Jangan lupa like, komen, subscribe di Mbak Bre Channel.